tasik anu semangat mompion kasihan. Sudah mendrip. Waduh. Berarti kelong kok. Ya. Ndang ngaturake lelagon menapa merdika mawon mergi niki wektune selak mepet ya. Oh nggih, siap. Merdika kena. Langgam napa jenengan napa pripun napa? Pun sak kersa panjenengan. Ya. Nggih. Napa nggih? Waduh. Niki pelok barang to? Kakak dulu. Waduh. Genderane ngono Dek. Ngidam sari mawon, Mbak. Oh nggih. Ya. Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye Mboten ya? menapa-menapa. Disiram sik. Apa sliramu sekan melati aku kembali dan sari. Apa sliramu mergi wong manis aku kang bakal lewati sing naksir lintane semono janji prasadyane nyelat isuk nyelat dawa senggae ya Mas ya. Iya lho selok tisuk nyelot dawa. Kudu ngono. Nalika
Truk. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun cami-cami. Ya. Apik ya, Truk. Iya. Sak lajengipun ya sapa? Aku pengen ngrungokake suwantene Buwara. Ya. Buwara. Sugeng enjing, Bu. Wilujeng enjing. Nggih. Wah, Pripun? kula aturi nembang menapa kemawon kagem berkahipun kula. Ya. Iki momong sik pelek sewindu nggih. Oh nggih. Sewindu. Sewindu kang. Heeh. Wo Gambang. Ya, ya. Sewindu kang. Heeh. Buka rebab. Enggak. Buka ketuk. Enggak pon ngudut mawon lho jenengan.